Selamat malam guys ya. He. Aku mana pacar kendel ke guys, TW guys. Oh. Inangon kebon kuwung pantura. Ajar kendel guys. Ono longa-longo rampang guys. Iluru manuk. Jagalah kebersihan, buanglah pada tempatnya. Aku rawannya ada guys, nangkirinan baik guys. Nangkirin ono sing nongol pi aku langsung melayu guys. Aku wonge pedinan jirihan. Tur iki ora wani mlebu nemen, liyane do mlebu nemen rono guys. Iki hanya sekilas ora wani mambune menyan. Mambune menyan om. Ora wani suwi-suwi aku. Mung pirang menit bae. Aku ora wani. Ambune serang oleh ana sawet kolore metu. Sawet kolor. Oke, sawet ana sing modal iki, guys. Siwing-siwi. Naon gedung tua tua wis 12 taun ora dinggoni. Iki rung kutip pro iki aku kon mlebu mrono sungkan. Eh? Aja, ora njero pae. Lewat kota tok guys. Rodo-rodo wedi tapi wedi-wedi sing pri rodo-rodo wis ya. Dadine penasaran ki wong penasaran ya kaya iki. Nek weruhi mlayu po ngentir ngenturit po ya. Tapi tetep dhewe wis. Ya wong ngarang palu rudit ya kaya iki ya like subscribe komene aja kalen. Ora usah ora dikomen ya ora apa-apa. Ora di-like ya ora apa-apa, ora di-subscribe ya ora apa-apa. Omah wis ditinggal 12 tahun kosong, guys.
Ya wis yo. Waalaikumsalam yo. Assalamualaikum. Mah wis cukup sak menit bae aku ora wani suwi-suwi, guys. Aku ndek weru langsung menculat, guys. Assalamualaikum, assalamualaikum. Yakin ngetutik wes, Gus? Hah? Nambane ngetutik. Mosok, Om. Ngetutik sing kepriye? Sing gedhe dhuwur apa kono kuwi? Nang kene iki ana wong gedhe dhuwur tapi ora terlihat kamera, guys. Ada kaya aku marang ora weruh tapi aja nganti weruh, guys. Ben kamerane pe sing weruh. Akune aja. Gedhe dhuwur kan ngono. Mau sih ngetuti siapa, Om? Ora kerasa apa ya? Ora, tapi gegerku panas. Ayo. Gegerku panas. Iya, kayaknya merasa diganggu sih tarik. Oh iya, aku rapak ngeganggu, Om. Guys, merasa diganggu deh. Oh iya, berarti aku pak ngalih. Aku yang ngapuronin yang ngeganggu, aku pak ngalih, wewes. Aku pak ngalih. Panas, tak, aku panas. Merasa diganggu deh, Wen. Dia no berhubungan aku lagi merasa. Ayo, terusik. Terusik. Aku merinding, temen, Om. Terusik. Kiringin yo. Yo. Bos lawan aku itu. Ah. Oke. Okay. Kayak sering nemu Raymond. Hah? Ake sering nemu. Ini buat jalan kali. Ya. Masa. Wes guys ya ini kayak merasa terganggu gegerku panas terus guys ya wes ya mudah-mudahan ora ana apa-apa ora melu tekan ngomah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe, like, komennya ya Gus Gus channel.